Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat petang, selamat malam. Salam sejahtera buat teman-teman dimanapun Anda berada. Mbak Tin Karyaten mau apa ya? Itulah teman-teman, salesku datang, sales sapu. Saya tak beli sapu dulu ya teman-teman. Mau aja akeh-akeh. Aja akeh-akeh. Piran wi? Maaf ya teman-teman, salesku itu enggak pati krungu, tidak begitu dengar walaupun aku teriak ya ora krungu dia. Harusnya ngomong itu adep-adepan. Kalau enggak adep-adepan enggak kedengeran. Piro kuwi? Pak. Lha ora krungu. Pak, oi. Piro? Rene. Rene we. Piro? Piro wiwer pandik. Heh? Iku mbok dol aja padha kae ra popo. Lek ora ngerti. Pati kor piye? Heh. Pati kor piye? Larang aja sik. Sing sak sing larang. Iya Paris to. Paris itu ora. Piye to kuwi? Aja larang-larang anak adol. Terus ndang dinota? Kabeh. Enggak, itu nih piro sapune kan piro? Sapune 8 ya 80 agak. Sapune 8. Sapune 8 piro? 80. Kayak yo 75. 75 sing anu stoke ke nomor. Alah padha. Ha. Padha 75. Terus sing sipake? Stoke 75. Enggak, wingi 75. 80. Jadi. Dan di atom. Bintang 10 kali 75. 6 kali. Kadale piro Pak Likur? Kadale yo karek wedol 30 apa 35. Oh lah ora ngerek. Ora wedol kuwi ya kan entek lho piye kok. Ya ora larang iku. Nang eto? Jang. Eto sing bakul sapa? Santen ngetong kok. Aku ngeluh dadi etong ngono. Nanti etong. Oh, tak kai pulpen. Tak silih pulpen. Nah, kono pun lo. Iso ngetong ora to iki bakul. Tak kene lho, tak kene. Heh? Ojo kleru no. Wes. 75 ditambah. 75 ditambah 120. Hah? Ngitung kowe ben gak lali. Allah Allah. Aku sing kon ngetong. Rayung iki ditambahi pura. Apa? Rayung. Di. Rayung ngono. Rayung iki di sing koyo apa? Rasa? Loro. Ya ya ora usah. Ngeyelan minta ditambah-tambahi. Ya ora usah berarti. Ya, cek akeh ho. Ora krungu aku ngomong ngene. Wes, Pak. Cek akeh. Cek. Entek keong. Keong tak ndak keong kan mesti Pak sampean nggawa keong? Hah? Nggawa keong. Ya nggawa ya. Keong piroan? Tak iki keong, tak bae iki keong. Keong piroan? Ya 15 kae iki. Masa keong pun tek? Maksudnya sapu merek keong gitu teman-teman. Kok lek nek
Bakul iki itu. Bakul iki ora gelem ngitung dhewe. Aku sing kon ngitung. Piye to kul-kul? Iki tak grenengi tak rasani ngene iki wong ya ora krungu. Ben. Ben ora. Ora, ora. Wae. Heeh. Terima kasih.
Kona lek no pisan, aku kan kon ngitung nih sama dia. Jadi wonge tak kon nalek nih. Ya. Nang tak lekno sing rapi. Heh. Aku mau ngambilin duit ya, teman-teman. Total jenderal itu segini, total jenderal. Nih, masa belanja sapu itu loh, so 344. Jabang bayi sapu doang. Satu, dua, tiga, empat. Ndek ngenane karo ngomong lali. Hai. Wes nang pira iki? Hah? Aku desoke ngelu. Teko langsung kelimprek aku. Ambil benerin, tanggung jawab. Ijoli. Pak. Ora krungu. Percuma aku bengok-bengok ora krungu wonge. Wes. Ijoli. Ora itu ket awal kae ngono wi, ket teko kae. Nah. 344. Sementara dia mau membetulin itu dulu, aku mau menghitungkan duit dulu ya, teman-teman. Ijoli. Ternyata dia, "Hei, Pak. Ijoli bae. Nara kenek." Sumber. Ijoli anyar. Iya, sumber nang ijo. Ora ra podo ra ijo. Ngono podo ta ijo. Susuk 1000. Nih, bayarnya sak mini susuk 1000. Dang, susuk 1000. Iya, nak. Iki susuk 1000. Hah? Ya, wah, poso-poso entuk duit akeh dia. Rezeki ya. Lho, gawe kertasane kono kengke. 344 susuk 1000. Susuk 1000. Susuk 1000 ki wong ki jian. Dinga. Dingke ngisor dhewe ki lho. Ha. Petang puluh papat. 1000. Iya to. Nah. Di, sewu. Terima kasih. Wes, dan kono lanjutkan perjalanan rezeki poso iki. Eh, ya. Rene. Ya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah melihat video saya dari awal sampai akhir. Terima kasih yang sudah like, komen, dan subscribe. Opo?
Iya, untuk teman-teman yang belum, jika suka dengan video saya silahkan di like, komen, dan subscribe. Dungo tinungo, mudah-mudahan. Oke. Oke. Ya, mudah-mudahan teman-teman semua dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan urusannya, dilancarkan rezekinya, dijauhkan dari segala macam mara bahaya, diberi kesuksesan dalam hidupnya, diberi kebahagiaan bersama keluarga. Terima kasih teman-teman. Terima kasih Pak Tukang Sapu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di video Mbak Ten Karyaten selanjutnya.